Nggih niki. Ora cedak-cedak kowe. Nggih, kula ten mriki. Lah padha wae cedak wedhus. Oh, Aduh. Bener. malah aku donekke wedhus kok. Jare kowe to. Ora donekke ning pancen celukane wedhus. Berarti ana peningkatan mau tikus saiki wedhus. Rasa lara ati to. Ora ranti ati aku. Ah iya. Kan duwe ati wedhus e. Ayo wedok. Wedhus ya. Kapan-kapan. Wedhus hati-hati. Wedhus untune dawa-dawa. Kowe iki omong cara apa to kowe iki? Untune mbok dibagekke kancamu ora duwe lho. Ben duwe kabeh. Nek ora wedok tak pateni kowe iki. Nggih pangapunten. Nggih. Cahayu-ayu kok omongane Donekke piye kok kowe kok nesuke? untune dawa-dawa mbok dibagekke kancane. Jane ora dawa le cupet lambene. Ora, ana sing luwih halus. Kowe mengarep ngonekke aku merongos to. Merangkas ki apa? Merongos ki nyadi, Oh nyadi. Nyadi Ngerti ki apa nyadi? berarti? rapi untune. Oh rapi untune ya. Oh kuwi ayune goblok banget ya. Dikandani ngono ra. Biasa nek wong ayu biasane goblok. Oh goblok kok. Ya, budek barang. Iki wong Sulawesi tenan kowe iki. Ya campur ki lho. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Matur sembah nuwun. Ya. Diaturi jumeneng ngoten jekersane gayeng ngoten lho. Mangke Pak Lurahnu kepengin kepanggih kalian Mbak Elisa. Nggih, kula niku impen-impenen.
Kula impen-impenen warga niku nenggo kalian Mbak Lisa. Kula niku nggih mboten ngertos Mbak Lisa niku sing pundi. Nek mboten ngerti engko ditokke Prastiwi wae ya. Mboten Prastiwi iki sik endi? Glo sik jenenge Prastiwi. Aja. wau ngendikane Rama Camat sing nomor 4 saka wetan. Oh, siji. Niku saking Rama Camat. Ah berarti niki nomor 1, 2, 3, 4. Berarti niki gitu. Senes niku Sing pundi? Lah pundi to? tambahi 1 5 berarti. Oh 5. Saka sing panjake. Wah, Ah niki. Jiro lupa tatin sing dikarep. iso iki kono wong gesek Nggih. mulit saka kene iki engko. Anggere tungan kok dipindah-pindah. Wow niku rak pun ngrasani to Mbak Cange. Nggih terus endi? Anu Mbak Elisa iki kok rumah saku kok persis bunyi ngoten niku. Oh nggih sampean katarak Pak, aku yang ngono. Iki arep ana Pak Lurah keserimpet long dress ya iki. Kok kesempet long dress kepiye? Ha wong milih-milih ngene iki bahaya. Aku ngerti aten-atene kecile. Wes. Ora ngeker-eker lurae. Ora iki biyen nek saiki ya ora. Ayo saiki mergo wis kena lara gula kuwi dadi wis ora iso apa-apa. Ora nek Mboten kula mboten gula kok. Lara uyah. Ngendelong. Ayo Mbak Tatin dikersaki kon boten jumeneng. Elisa. Oh, Elisa Jaluk, kok nanti? nggih, Elisa. Oh Elisa. Bangane kula engko Jiro. dianu. Nggih, oh ya ayo Elisa. Elisa. Ya. Wis ladenono kono. Ikhlas. Alhamdulillah. Aku urung Entuk rejeki bengi iki kon ngadeni. Ning sampean mau paling pangandikan lho Pak Lurah. Alhamdulillah Oke. insyaallah Pak. Sindene diken ngencangi bintang tamu mengke pripun tambahane manut. Siap. Sa Ngersake ndika napa? dhewe sa. Nggih. Ya. tenang sa. Insyaallah mboten kinabulan. Wah, kok yo mboten kina. Oh, Nggih disembadani ning mboten kinabulan ngoten. Aku kaya biyen iki. Kok kaya biyen piye? Ora ana apa-apane. Aku ngelek kok reoni. Oh, alah yo kancane ngerti. Nggih, niki kan kula apa gulane? Kowe Iki wong golek wedine kali Praga. Nggih. kowe kono Wedi ngapa? Wani aku ora wedi. Sopo Halo Pak Lurah, niki kula Ika Suhesti. Kok andang genti yo. Mbak Elisa niku. Nggih kula Elisa. Nggih. Niki nuwun sewu made in Sulawesi napa Jawa Pak Ki Dalang? Niki blasteran niku. Oh blaster. Nggih. Nggih, kula Lanang gembel sing wedok Jawa. Metune etawa ngeten iki. Padake wedhus ayu-ayu. Padake wedhus. Wah, wedhus ki yo ana sing ayu lho. Apa iya Aku sing tenan? ngoyak si ana. Ayo. Mbok bojomu wedhus to, Mbah? Ayo nang isih cempe sak kowe kuwi. Oh, nek sak aku cempe. Nek wedhus sak sapa? Sampak Tatin iki wedhus. Iki wedhus. Oh, Yo milane wedhus-wedhusan yo. Wis karo Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah, wonten napa niki ajeng? Wis tau, Duet, Mbak. ajeng koprol napa-napa. Kula niku nek duet nggih sagur. Oh, nggih. Ning tapi tempatnya yang berbeda. Ha iki wis. Apa ne maksudene? Nek ten dhuwur panggung niku gregete kurang. Heh? Halus-haluske. Ning dhuwur. Meneng wae. Ije Pak Lurah ning beres to pun kula unggahke. Pun matur nuwun Pak Siana. Nggih salaman le kula. Niki rejekine ten dalu niki kagem warga Brosot. Amin alhamdulillah. Amargi napa kala wau niku kathah rencang sederek nyuwun Mbak Lisa nderek napa mboten. Oh. Ah, kula wingi nggih pun kalih Ki Dalang sampun matur pokoke Mbak Lisa nyuwun pun asta Pak. Nek mboten saged nggih pun cengkiwit. Ingkang baku wonten Kok Mbak kaya kucing Elisa. dicengkiwe? Nggih untunge Gara-gara YouTube sakjane niki. No, Nek mboten nonton YouTube mboten nonton sing kenal kali Mbak Elisa. biyen ora ngerti YouTube wis saiki ngerti YouTube. Oh dadi Kemajuan ratine. kemajuan. Ya duwe HP kok le. HP niki Nokia cilik lho. Unine anggere diba dolondong. Tes Endi kuwi? anu poliponik. YouTube. Ya, Wes ben- Android, wes ditunyuk-tunyuk nggih, Pak. Nggih, HP-ne. ditunyuk-tunyuk. Nggih. Nggih niki. Ora cedak-cedak kowe. Nggih, kula Ya ora mriki. apa-apa. Lah padha wae cedak wedhus. Oh, Aduh,
bener. Malah aku donekke wedhus to. Jare kowe to. Ora donekke ning pancen celukane wedhus ngono. Berarti ana peningkatan mau tikus saiki wedhus. Rasa lara ati to. Ora ranti hati aku. Iya. Kan duwe ati wedhus e. Ayo wedok. Wedhus ya. Apa-apa. Wedhus hati. Wedhus untune dawa-dawa. Kowe iki omong cara apa to kowe iki? Untune mbok dibagekke kancamu ora duwe lho. Ben duwe kabeh. Nek ora wedok tak pateni. Nggih pangapunten. Nggih. Cahayu-ayu kok omongane Donekke piye kok kowe kok nesuke? untune dawa-dawa. Mbok dibagekke kancane. Jane ora dawa le cupet lambene. Ora, ana sing luwih halus. Kowe mengarep ngonekke aku merongos to. Merangkas ki apa? Merongos ki nyadi, Oh nyadi. Nyadi Ngerti ki apa? nyadi? Ora reti? rapi Oh rapi untune ya. Oh kuwi ayune goblok banget ya. Kandhani kono ora. Biasa nek wong ayu biasane goblok. Oh goblok kok. Ya, bucek barang. Iki wong Sulawesi tenan kowe iki. Ya campur lima lho. Jare wedhus ro gembel. Ora apa-apa sing penting kowe seneng ora apa-apa. Ibumu ngendi asline? Aku ibuku, Lambelu. Kowe kok ora arek ngonekke untune dawa to. Ket mau kok pengen urusan cangkem terus iki kepiye kowe? Nek lambelo niku basane halus. Nek basa kasare cocotmu. Wah kanca Niku mboten paring. Lambelo niku nek Jakarta. Nggih. Nek basane Jogja cocotmu. Sampeyan nek mboten dadi lurah kula pateni sisan lho sampeyan. Cocotmu niku yang kasar, mboten paring. Yang halus lambelo. Yang halus lambelu. Lambelo. Oh itu mulutmu. lambelo ki cingir. Wong tak Nek takoni Jawa Timur rujak cingur ning kae jane cingir. tegese lambelu. Lambelu persis ngono. Masa mulutnya dirujak to, Mbah? Iya dirujak. Lambene sapa wae kuwi? Lambene wedhus. Oh, bangsa wedhus-wedhus. Kowe wae itu aku. Sisan bangane ganti japukan, liria sangel. Kowe wedhuse wedok. Aku wedhus wedok, kowe wedhus lanang, ki mbae wedhus. Yo wedhus-wedhusan yo. Kowe ngalih, kowe mbae wedhus. Mbae wedhus ki wis mati critane. Nurunke wedhus kok ngono kuwi. Nggih niki ajeng napa Pak Lurah? Tak Ajeng sawah. nembang napa-napa. Nek nembang sanes mawon. Oh, Penjaluke nggih. mayat. Boten sah seru-seru ndak ketok kula nek ra iso. Oke, mungkin joget mawon Joget kalih. mawon. Oke, siap. Iya. Wong Bang Sula- dibatin, iki halus banget to. Wong Sulawesi kok ana wong ayu ya. Onten Pak Lurah. Gek iso nembang neh. Nggih. Kok nang kono belajar basa Jawa. Sampeyan niku lek kepengin dadi lurah langgeng mboten. Tak takoni nek iki PP10, PP10. Iso iki kono bintang tamu mulih gesek saka kene iki. Kancaku karo anak buahku tetep takon ngadang nek carane ngene iki. Kudune Ora mulih. eling ta? Kudune eling. Aku mbiyen mergo ngono kae mergo long dress. Ayo ta. Nyuwun ngapunten nggih menika JJ Pak Lurah. ibune anakku. Gak apa-apa, gak marah wes. Setok ki ra bakal marah. Soalnya wong edan kuwi bebas. Dadi nek ra apa-apa. Pak Lurah. Wong edan iki nyolong motor wis ra apa-apa, Pak Lurah. Tenanan. Oh sik kok kowe muni wong edan bebas iki berarti Pak Lurah tak anggap wong edan. Duduk aku sing wong edan. Ora ngono. Dadi nek ora apa-apa nek karo aku. Oh nek Pak Lurah ki mbiyen kok. Isih Kok Pak saiki Lurah yo edan po? Mbiyen. Oh wis tau edan. Ambuh kok. Ora omonganmu celeka-celekit malah ngedeg-degi aku Soale panitia ngertine sing diundang aku kowe meng takjak kok omonganmu kaya ngono. Ora apa-apa. Wis kowe meduna wae rasa tenehi honor ora masalah. Aku ku ora iki wis do ngerti. Oh, terangane se ono kae dinehi bahan karo si Susilo iki ngelek-elek ngono. Lah ya Kok kowe. Nah aku ora kena apa-apa kok. oh ajane iblis kok kowe ya. Aku menyampaikan kok. Asik Dan kowe mau sapa? Bahan kono ning duwite urung. aku ra yo ngomong to. Kowe tak nehi duit sing akeh ning lemen sing apik ora celeka-celekit. Aku manut kowe to. Lah iya. Ha wis tak nut kok kowe isih nesu. Ah nesu wong kowe iki. Anu medun wae kowe. Tenan. Aku medun tenan. Aku medun tenan. Medun kono awor para tamu kabeh kok. Ora bayaran muring. Rugi. Keris iki ngenehi sapa? rugi Pak Seyono. Nek Pripun? kuwi tok kon medun. Pripun to? Den bagus. Beksi
ati dadi iki mau ana manuk ditaleni ha iya heeh marai to ndak ucul nggih Pak sebab Lurah manuk kuwi nek ra ditaleni mesti yak-yakan tekan ngendi-endi ya nek ra pas bodol nek pas bodol ya remuni wae ra iso kok nek ditaleni ning ra dipakani ya padha wae nglentru ya asapike rasa ngingu manuk apa-apa wedi iki sadurunge diteruske nyelos dilit panggilan untuk Bapak Widianto saking Dusun Wolu Desa Cerme ditunggu temannya di parkiran karena motornya di parkiran ya ngono iki genah cetone parkiran ya parkiran penting ana pentinge kok ana oh sithik mohon segera ke sana karena permasalahan penting oh ndelok jadi kok iso dawa angger banget tak balik iki hurufe ganti diwalik hurufe ganti ngono sih canggih temen terima kasih oh wis ana wis jawab sudah sampai kok oh malah wis tekan kono lho ayo no golek isi podang kuning mas kuning ibu bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo pengen ora nyedak ayo gatro kono sini ya Pak Lurah joget sama saya ya jangan jauh-jauh sing ngetok jawane wong iso nembang engko nek ngetok Sulasmina aku wedi ora sampe wedi ke napa ne wedi nek gawa mboten rono sawedi wong elek sampean kok nek elek kono wedi gitu pitung sasi dadi lurah go nang Sulawesi yo ngopo nang kono ayo sok kaleke debok oh kanca ra apa-apa kanca jan ning rekoso kanca iki kualat ya iso aku seneng kualat esuk awan ning omah wis ora grasa keluyuran anggoleki sing tak sayang muga-muga miberanganku goleki ora krasa esuk awan nganti beda joget yang tak sawang mencapai bintang tamu karo klinik dalan
Maksudnya udah dihaturkan. belum ya, kontraknya belum selesai sama Iki wis tenan. Masih lagi. masih lagi. Ya tambahi sangune. Wah, Jan. Kok lejokne mundi sangune. Ternyata wong Jawa karo Sulawesi beda. Nek Iya, wong intine Jawa golek ilmu seduluran, Nggih. Nah, golek jeneng dhisik jenenge katut. Ternyata nek Sulawesi golek jeneng sikik jenenge mbuh. cen Ora. bola-bali kowe iki iblis. Apa Ujuk-ujuk kok yo Bebas ki apa? Sing bener ki Elisa. Kudu golek jeneng sik terus entuk jeneng. Nek iso jeneng sik ben saya suwe saya kenthel dadi sego. Ya ora iso. Ora iso ana jeneng kok dadi sega. Ya iso. Nek jeneng katul apa ya iso dadi sega. Lho, sego katul. Wah, tobat. So, yes, Kowe yes. dinengke wae wong edeke uripe ya wis mlenyek kaya jeneng. Nggih. Blegedrek. Sampun nggih Pak Lurah niki napa malih napa sampun? Derek. Tasih kathah sindane niki tasih kathah. Mboten sing jelas lo nyuwun warga brosot Oh nggih. jenengan sak rencang pun libur ingkang bagus saya menyampaikan keinginan masyarakat terutama warga brosot Nggih. pengen semerep, pengen melihat Mbak Elisa bersama Kisena Nugroho untuk tampil Titip dan Mbah, titip menghibur. Mbah. Iki wong ki kena orang-orang wae ubek. Untuk menghibur. Nggih, nggih Pak Lurah matur Nggih. sembah nuwun. Pak Lurah. Matur sembah nuwun ing ampun terus lenggah. Nggih. Nggih, mangke. Monggo jenengan napa nggih? Tuntasaken Nggih. dalu punika supados saged sumringah. Sumringah ki ngerti enggak? Nggih. Allah ya Allah nanti ke rumah saya sumringah seperti apa? Alah. Ora sak. Modus. Pak Lurah jenengan pun maringi Mbak Elisa. Kula nggih kuwalik nek kula mboten njaluk ning jenengan ajeng kula nehi. Matur nuwun, Pak. Ora, Jenengan kok nggih, piye nggih. sae rawuh Duit, ngibur toh? masyarakat. Edan Tasih kula badhe pun masuk sukani. kayak gini. Allah jenengan ya Allah ya Rabbi. 5.000. Halah 5.000 sombonge. Ampun didelok 5.000. 5.000-ne jerone niki wonten Garuda Pancasilane. Nah niku sing mang cekeli terus. Mang balekke kula padha karo nolak rejeki. Nek balekke dilebeti malah mboten napa-napa. Ngoten. Kira dilema. Nggih. Pun Nah, aku Nek wis rasa aku omongan. Rasa omongan. Lho. Ha pelantar ora tau apa-apa iki. sapa? Pelantar e. 5.000 jaluk. Kok mau nek kuwi. 5.000 ning nang jaluk oporan. Kuwi- Ya kuwi Allah. oleh-oleh Kancaku goglokan. nek rande isin tampanono. Oh tampani tenan nek Nggih. Nek randuwe isin tampanono. Saking pundi niki? 5.000. Dadi Pak Lurah Sekot niku den bagus sing ngarsa kok sikik iki ya tak critake. oh diceritake nggih. Tak tampani aku yo isin. Isin. Mosok nampani kok ming 5.000. Ra tak tampani aku yo butuh. Ha nggih. Lha kok ya ngono padha wae. Kok nek Ampun saking didelok ngarsa kula 5.000 mboten. ne. Kula nyekel dite ngarsa nu gatel kabeh. Berarti Wis tenang. jenengan kudu niku rejekine jenengan dalu niki. Nggih. Niki masih ana lillahi taala jengke warga brosot menghibur tok. Oh nggih. Matur Sing nuwun. 5.000 iki. Sing lain-lain ya ora ono. Ah sing muni gatelen monggo endi? Sing 5.000. Oh Yo ya. ana sing liyane saka panitia kok. Ae. Tak belani. Tak kanca lawas. Kanca lawas. Kanca lawas. Pripun terkirin? Alhamdulillah. Ning anu senajan golek wedi nganggo trek ning ya treke karo ditawake kita riyen. Bot. Wah, nek ngondelmu. Adol trek nyambi nyopir ame. Kono ki tak tawani angel tenan bulcen ra duwe ngono. Bedeke karo kuwi aku ro kowe. Ijolan, ijolan. Moh. Wis 5.000. Wis kono sakono apa-apa ki dituruti nek wis wong sepuh ngene iki. Ya senengane ra. Nggih, ayo engko disambung kancane liyane. Yo. Monggo. Nggih matur suwun Pak Lurah. Nggih matur nuwun. Nggih. Monggo badhe taos menapa. Mas Sehono kalian Mas Bapak. Bapak. Nggih. Bapak sapa mau? Bapak Gus. Gus.
Diteruske. Gustikus. Gustikus mboten. Wedhus. Guse ngarsa. Gus Den Bagusipun ngarsa. Ten mriki kula nderek nggih. Pinuwunan saking sederek kula sedaya warga Desa Mbrosot. Menika nun sewu, kula menika tahun pertama di periode kedua. Ten Mbrosot niki kula diparingi amanah kalih sederek-sederek sedaya supados sareng-sareng bangun Mbrosot. Amargi napa Desa Mbrosot menika salah satu desa budaya. Dari pertama adanya desa budaya dan kemarin kita sudah bubuk 3 tahun pun impen-impenan yoileren barang niki kula tangekke di tahun pertama. Amin. Niki kula wingi kula bar dilantik wonten 1000 donga umbul berkat. Oh nggih. Umbul berkat 1000 donga kualik. Kualik nggih. Sampun pun lampahaken dan menika minangka badhe pun rutinaken. Kala wingi dinten Selasa sampun pun lampahi menika kagem pungkasan ringgit purwa. Teras benjang tahun candhaipun menika badhe pun lampahi FKK menika saking Karang Taruna. Teras kegiatan umbul donga 1000 berkat menika tetep pun lampahaken lan ugi kegiatan seni budaya Desa Mbrosot tetep badhe pun lampahaken amargi sampun 3 tahun bubu alias lan menika nyuwun donga pangestu saking sederek-sederek sedaya ingkang rawuh wonten dalu mriku wonten papan mriki lan ugi nyuwun panyengkuyungipun doa saking Kidalang lan ugi panjenengan lan ugi saking ibu-ibu mbak-mbak sinden supados sampunipun dalu menika saged lumampah sae lan ugi dari malam saking dalu menika benjang enjang pelayanan pindah wonten kantor ingkang enggal wonten sisih timur kantor Desa Mbrosot menika ngaten nika nderek ditepesen nggih Kidalang nuwun sewu kula lengser saking mriki kersanipun pun lajengaken monggo matur sembah nuwun nggih nyuwun pangapunten mbok bilih wonten atur kula ingkang boten nuju prana nggih Pak Lurah kalian Ki Bagus kula nyuwun matur kula niku saklamine niki pun radi sauntawis nampi anugrah gangsal ewu niki ajeng kula laminating niki kula templek ten tembok nggih kali dikai saking Den Bagus sing ngarsa si ana mboten gadah dereng sukani dilaminating sisan. Aku isin ana kurang 5.000. Isin. Matur nuwun. nggih matur suwun Nggih matur suwun Pak Lurah nggih. Wonten lepate nyuwun pangapunten nggih Pak Lurah saiki dadi lurah. Wah, Biyen kanca asli. ayo. Biyen kanca. Nek ya kanca asli Mas e? Asli Mas. Oh. Mbok sejarahe sing kepiye wae iso buka ning aja. Kowe padha karo ngonekke nek sejarah Pak Lurah elek kabeh ngono to kuwi. Oke lek apik Mas. Kan apik iki ketimbangane karo ala to. Nah iya. Ha ya kuwi ngarani apik ra ono ala piye? Nah, Ayo. berarti ngonekke Pak Lurah Apik. kok ora dibuka. Ha tak buka isine ala. Sing ala sapa? Kowe. Loh, kok dadi tekan aku wong kowe ngomongke Pak Lurah. Kowe wong kowe ya tekan nggonku kok. Lho kok tekan nggonmu, nek ono sing ala kowe, wong sumbere kowe. Iya. Padha eleke ra Yo, usah yo. poyok-poyokan. Ayo disambung meneh. Sambung. Tetembangane. Yo Enting, ndak selak ngantuk kowe. Mbak Anting ki saka Oh, Banyuwangi. Iki ketoke Banyuwangi iki. Ki nang pesenan mau kon ngunekke caping gunung cara Madura. Oh, aku nek ngonekke mercon Apa nggo jebloke kowe? Jebloki kowe iku. nesu e. Aku ya nyebahi awas. Yo limbuk nesu. Mbak sapa? Anting. Wah, Mbak Anting. Woi, dian. Piye, Pak? Wis kowe bae. Aku ora melu-melu. Wis. Tandangi, tandangi. Iki Den Bagus sing pundi to? Aku lek kadi-kaduan timbang digebuk ning kono mudar aku. Kae, Aku sok kene bae. Coba ndelok nek Bagus kok apa rene? Rene kon. Ayo bagus iki nek kadi adoh kok. Nyedak yo elek kok. Lho. Mula ngedong. Rasa wedi. Hah? Ora apa-apa. Ini Banyuwangi lho. Rene. Delok kene. Uruh kowe. Syukur kowe. Guyu, nek guyu piye? Yo, aku lagi iki lho ana wong tuwa nggo dolanan cah cilik ya lagi.
Aku yo nyebah yo. Aku kon guyu kaya merenges tenan kowe. Aku wedi, Ce. Ya ngono kuwi rak karek tuane sapa? Oh, iki berarti idene wayang limbuk iki to. Piye to? Tak mat-matke malah memper karo limbuk. Nek ku yo ngecek wis. Ngecek iki, Aku ngecek. ndang aku kene ngono kuwi. Wis Sampluk sisan kowe ngono. Oh dialog Wong wetan ki ya keras-keras ngono kuwi. ning jujur Mas. Ning jujur kula blak-blakan Blak-blak. Oh, sampean Banyuwangi. Nggih. Oh, ngen pundi Banyuwangine? Lah nyapa takon? Syukur. Karo ora kowe. Wes piye? Ditakoni Banyuwangi ngen pundi? Nyaopo? Lah iki apa omasamu salah? Ya bener to wong takon ki. Bener aku takon sampean ameh ngopo Pak De? Le takon ora Mas. iso kok. Mas. Kan aku kakak kelas. Oh iya. Wong guyu-guyu. Kon tak ajari mikir. Wah, kaya kendel-kendelo nek iki. Wah. Pak De. Piye? Wah. Wah, tak tiru-tiru aku. Aku Piye iki? Untune dilebokke. Angel. padake iki garasi ngono wae piye kok ngono. Iya. Iya. Nggih, ngaturaken sugeng Nggih, sugeng dalu sami-sami nggih, nggih. Dumateng para warga desa Desa to Pak De? Brosot. Nah. Merosot. Brosot. Brosot Kulon Progo. Mugi-mugi panjenengan sami tansah pirangan kawilujengan. Amin. Pinaringan kabagasuwarasan. Pokoknya akeh rezekine ya Pak De, Mbok De. Sampun matur nuwun. Iki pripun kula? Kowe iki takon nembang kok malah MC iki ngapa? MC gak le teko ki kur tuwa kabeh kur Mbok De Pak nom-nom ora to. Oh nggih. Ya. Oh. Iya. Ki suarane apik lho. Ya. Karo caping gunung gagra Madura. Apik Madura iki. Kowe ane iki. Sate mending ngono ya, nek Madura ya. Ya ora mesti kok. Ora mesti tak kira yo. Lontong yo oleh. Oh, lontong. Kowe kok ketoke cah cilik. Tong lontong ngoten ku to. Cah cilik kok senengane lontong. Lah empuk kok. Ya enak sing ngatos, wo goblok. Empuk. Ayo goblok isih cilik kok ya. Lah lontong iki empuk. Jenenge isih cilik iki ya ora bener Nek kok. empuk jenenge mlenyek. Enggak dadak di kunyelek. Oh ya isih cilik tenan nek gelugu. Aku seneng ngene-ngene iki mah. Banting mutar kowe. Ketoke gampang diawusi iki. Kaya Edian iki galu-galan kowe. Idune moncrot. apa? Donake idumu moncrot. Tak kira ki ndase moncrot bolik dune. Kuwi dudu itu. Lah napa? Kuwi jenenge Tirta. Tirta Teto apa? amis. Apa sih? Amis niki. Aku lali ranggo Sik tak lapane. aku nyilih jarikmu. Aja. Aku ya lap-lapan. Engko ketok. Kok nggonku Oh ya ketok. lugu tenan iki. Malah Kowe kok ketoke kaya ya kae. kaya aku mengharap. Iya di Ya nyanyi. tembange. Tembange. Iya, dimatke tenan. Iya, penak cah iki. Yo, Ting. Mangga. Diaturke Piyai Brosot Kulon Progo. Yo, yo. Sayang. Sayang, ketoke cilik gedhi. Apane? Suarane. Lah iya. Ketoke bocah semene suarane ngedap-edapi. Ngedap-edapke. Ya, Nek terus? poman iki. Wah nganggo cincing barang ki weh. Ki njuk ki aja nembang karo nyabrang kali Praga ki mesti. Ya kowe ora linggo ngono kuwi, aku tuh apa-apa tok matke. Lah ana kesempatan Bola-bali cah ki kulinane weruh wedhus. Lho iki wedhus apa dudu? Udu aku kulinane weruh wedhus kaya ngono kuwi terus piye iki. Ngadeg to? Lontong. Mon membaca
Terus Terus kon Hah? janur kuning ratin dawe. Iki sinden sok melu demo iki. kok iso? Keras banget deh. Terus kembang bayi madari ku Sate. Sate. Pas tuh. Pas. Rasito. Len nyenggaki mau lah kok tok bareng. Suwi ya. Kene selangam. kok seto sing iki bocah perlu ambil napas nadane iki dawa kok di Kok napas kok diambil? Aku waktu kok Rumah saku kok dibandrek laker apa piye to kok ngilang-ngene wae. Yo Pasirna berengsih bersih. Iki tetep nganggo tenaga dalam iki. piye ta? Atiku ki semak cek. Oh ya jantungmu kumat. Ya ayo tak terke nang rumah sakit. Wong ati kok jantung. Ayo. Deg-deg liyane jantung apa? Ati kok deg-deg. Deg-deg ati. Lah nek ati piye? Nek ati iki mung meneng wae kok. Ati ki sir-siren. Lah kok kowe mung nidek. Tak gawe wong kowe ya radong kok. Berarti wong loro radong kabeh. Ayo, Nduk. Nggih, Pak De. Wes, taring oi. Panas ojen panas ojen lengaling sayang Waduh Anggon kono kuwi ora iso turu Mas. Muni piye? ora ngantuk kok kon turu Sayang. Aku karepe mung sayang 150, sayang 160 ngono, ora kowe. Ayo yang. Eh kok iyang toh, yang kakung ye, yang putri kok. Peyang ngono lho kok. Ngapa ya? Telat lengku iki.